Sagunging para tamu ingkang minulya. Paragan salajengipun saking Pang Ratu Alian. Pang Ratu Alian mapan wonten ing Museum Negeri Ranggawarsita, Jawa Tengah, Kota Semarang. Margi Abdul Rahman Saleh angka setunggal. Bergodo 118 DPD, bergodo 3 doso sekawan Ratu Alian, ingkang badhe maraga paragan panggih. Perlu kauningan bilih bergodo 119 DPD utawi bergodo 3 doso sekawan Ratu Alian. Siswanipun ing warsa menika wonten kawan doso gangsal. Kanthi menika katur dumateng Pang Ratu Alian kula sumanggaaken. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumintuning Budyastawa saking ngarsanipun Gusti ingkang hakarya loka, mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa lan kasalira ing jiwangga panjenengan sedaya lan kula waradin sagung dumadi raharja niskala. Para sepuh pinisepuh ingkang pana ing kawruh, para tamu kakung miwah putri ingkang sinuba ing suka basuki, puji syukur kunjuk sahandhap pepodo dalem Gusti ingkang hamurbeng dumadi, ingkang sampun paring kawilujengan dumateng panjenengan sedaya lan kula. Satemah ing siang menika hanyarengi ari radite manis utawi ngatlegi katiti surya kaping 13 wulan Juli warsa 2020. Panjenengan sedaya lan kula saged manunggal wonten dalemipun Bapa Cahya Sudama sekalian mriki kanthi widodha kalis sagung rubeda. Hangaturi kawuningan bilih ing dinten menika Bapa Cahya Sudama sekalian badhe nglajengaken reroncening tata cara adat anggenipun mala kramakaken putra pawestri kinasih ingkang asesilih Dewi Nawangsasi jinatukrami kalian Abagus Kartika Sumunar putra kakung Bapa Tejo Kusuma sekalian ingkang pidalem wonten ing tlatah Surakarta Hadiningrat. Keparengna jejer minangka pambiwara ngaturaken rerencening tata cara ingkang rinakit. Tata cara pinurwakan kanthi mijilipun penganten pawestri saking Tepaswangi tumuju Sasana Adi. Sasampunipun penganten putri lenggah sinambung praptanipun penganten kakung miwah pangiring rinakit wedaring pangandikan pasrah lan atur panampi. Kalajengaken adicara panggihipun temanten sinduran ngantos dumugi krobongan. Para tamu kakung miwah putri ingkang berbudi dharma, jangkeping tata cara nut wawarah dalem ing Kraton Surakarta Hadiningrat inggih menika besan mertui. Saksampunipun besan sekalian lenggah jajar wonten ing palenggahan, tumuli temanten kekalih ngabekti wonten ngarsanipun Rama Ibu. Mekaten reroncening tata cara panggih ingkang badhe lumampah.
Kula sakadang ingkang piniji minangka pambiwara nyuwun tambahing pangestu murih saged hamratitesaken lampahing tata cara satemah gangsar lancar jumbuh kalian ingkang sampun katetepaken sinambi hangrantu samaktanipun tata cara para tamu kula dherekaken lenggah kanthi merdikaning penggalih nuwun. Para tamu kagung miwah putri ingkang minulya sampun wonten sasmita saking Ibu Juru Sumbaga bilih penganten pawestri sampun purna anggenipun ngedi busana pramila daya-daya arsa kakanthi lenggah ing palenggahan rengga mijilipun penganten pawestri kairing ungeling ketawang Sekar Tejo laras pelok barang. Wus tinarbuka korining panti busana hanyarengi ngambar gandaning Sekar Melati nyawiji kalawan sumunar cahya hangebeki sasana pahargyan anenggih punika ganda lan cahyane penganten pawestri ingkang sampun purna pinulas wadanane rinengga busana adi katingal ngengreng mawa Prabawa ngenguwung eling-eling penganten pawestri wiwit taksih remaja tansah asik keprasaja mila datan mokal sinembuh ing Sumbaga satemah hamanglingi kasulistyane Dewi Nawangsih datan mantra-mantra titah madyapada prasasat kadi widodari ing kasuwargan kang tumedhak ing bumi Ingkang andhingin lampah juru ampil kembar mayang ingkang pinangka syarat sarana langgenging jejodhoan remaja putri kalih ngampil kembar mayang tuwin degan sajudo temanten putri ngagem busana basahan mujudaken satunggaling kagungan kraton dalem Surakarta hadiningrat kanthi dodot alas-alasan awarni wilis blumbangan seta laju tindakipun penganten pawestri kakanthi Ibu Devika miwah Ibu Katarina kawis tingal sampun lenggah ing sasana rinengga kanthi raharjane ring sambe kala hanyarengi su ing ketawang Sekar Tejo para tamu sinedahan ingkang kinurmat sampun wonten sasmita bilih penganten kakung siaga sowan hanetepi tata cara panggih praptanipun penganten kakung kabiwada ungeling ladrang wilujeng Ladrang wilujeng sampun ngumandhang ing sasana hargya pinangka tengara praptanipun penganten kakung miwah pangiring
binayong saking Wisma Palerman kinanthi tumuju ing sasana pahargyan. Tindakipun pinurwakan juru ampil kembar mayang sajodo. Temanten kakanthi sesepuh kakung cacah kalih. Pinangka pratandha bilih para sesepuh badhe tansah siyaga hangampingi dumateng Bagus Kartika Sumunar ingkang nembe lumebet ing bebrayan agung murih saged lempeng wonten margining Gusti ingkang maha suci temah bagya mulya ing donya prasasat kadi ing kasuwargan jati. Temanten kakung ngagem busana kanarendran dodot alas-alasan. Jumbuh kalawan busananipun ingkang garwa. Nedahaken anggenipun Hanjatu Krami Dewi Nawangsasi sampun nyawiji wadak ngantos tekating ati. Kawimbuhan ngagem kuluk awarni biru samudra sinulam kencana tarak mungguing pungkur. Kadi ginelak tindakipun penganten kakung miwah pangiring kawis tinggal sampun dumugi korining pahargyan suwukipun ladrang wilujeng tengara kandhek tindakipun penganten kakung. Para tamu kakung mewah putri ingkang sinuba ing Suka Basuki. Saksampunipun penganten kakung lan pangiring lampah dumugi ing korining sasana pahargyan. Tata cara kalajengaken wedharing dawuh pangandikan pasrah saha atur panampi. Dawuh pangandikan pasrah badhe dipun salirani dening Bapak Gunawan Wibisana. Dene atur panampi sinaliran dening Bapa Suparno. Katur dumateng priagung kekalih. Sumangga. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah sih wilasaning Gusti ingkang Maha Suci. Mugi tansah sumandha sumanding ing jiwangga panjenengan lan kula waradin sagung dumadi. Ingkang kinurmat Bapak Suparno ingkang jumeneng sumulih sarira baraya agung Bapak Cahya Sudomo ingkang winantu ing Suka Rahayu. Saderengipun kula matur keparengna kula ngunjukaken puji syukur wonten ing sahandhap pepodo Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang sampun jangkung lampah kula sapangiring satemah saged sowan ing papan ngriki kanthi wilujeng tanpa pambeng. Bapak Suparno ingkang kinurmat, kula Gunawan Wibisana kapiji minangka surih raga kadang sepuh kula Bapa Tejo Kusuma sakeluarga keparengna hangaturaken wosing gati inggih menika sepisan ngaturaken sugeng lan saklam taklim saking Bapa Tejo Kusuma katur dumateng Bapa Cahya Sudomo kanthi pepuji mugi-mugi tansah haminggi kayuanan lan bagya mulya. Kaping kalih sowan kula nyowanaken lan masrahaken penganten kakung ingkang asesilih Bagus Kartika Sumunar Atmaja Jalu Bapa Tejo Kusuma kanthi pamundhut sageta
enggal kapanggihaken kalian Roro Ayu Dewi Nawangsasi putri kinasih Bapa Cahya Kusuma anut peranataning adat Jawi. Kaping 3 Bapa Tejo Kusuma nyuwun lumuntering samodra pangasami awit dereng saged sowan mangke ing titi wanci kapiji badhe mertui. Kula ingkang piniji dados sumulih atur nglenggono kathah kalepatan lan kekirangan nyuwun lumunturing Sih Jalonidi pangasami. Wasana cekap semanten nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu saking panguwaosing Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasarira ing jiwangga panjenengan lan kula sumrambah sagung kulawarga widodara niskala. Ingkang winantu ing pakurmatan Bapa Gunawan Wibisana ingkang jumeneng sulih sariranipun Bapa Tejo Kusuma. Ibu Bapa dalasan para kadang pangiring temanten kakung ingkang pantes sinuba ing agrami. Puja puji syukur kunjuk dumateng Gusti Kang Maha Kawasa ingkang sampun ambabar kawilujengan dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah saged pepanggihan ing riki kanthi rahayu wilujeng tebih ing pambek. Keparengna kula minangka sulih basa saking Bapa Cahya Sudama kepareng matur. Sepisan salam taklimipun Bapa Tejo Kusuma kula tampi kanthi bingahing manah. Kosok wangsulipun Bapa Cahya Sudama Sarimbit ugi kepareng hangaturaken salam taklim mugi kunjuk dumateng Bapa Tejo Kusuma Sarimbit kanthi paminta mugi Gusti paring pinayungan satemah hamanggih kayuanan. Kaping kalih pamasraing temanten kakung nuwun inggih anak Mas Bagus Kartika Sumunar atmaja kakungipun Bapa Tejo Kusuma Sarimbit kula tampi kanthi bingahing manah tumuli enggal badhe kula panggihaken kalian anak kula nuwun inggih Nimas Ayu Dewi Nawangsasi labet samudayanipun sampun samapta. Salajengipun mawantu-wantu panyuwunanipun Bapa Sudama sekalian Ibu mugi panjenengan sedaya kersa lenggah hangestreni tata cara ngantos paripurna. Kula ingkang piji hanyuli Bapa Kusuma nyuwun pangapunten Bapa Sudama Sarimbit nglenggono kathah kalepatan kula pramila nyun agunging pangaksama ingkang tanpa pepindha.
puput pepuntoning atur nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna medhar dawuh pangandikan Bapa Gunawan Wibisana lan Bapa Suparno sami ajawat asta tumuli lengser saking sasana sabda. Para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing kabagyan sampun siyaga temanten kekalih nindakaken adat Jawi tetilanipun para luhur panggihing pinanganten kalih kabiwada imbanging gongsa kodhok ngorek. Pindhane Cantaka munya sesautan ing madyaning Balumbang. Sineling tumuruning jawah riris. Gongsa kodhok ngorek. Asung pakurmatan dumateng titahing Gusti ingkang asipat jalu lan estri. Giya lumebet ing ibadah suci. Jumangkah tetek padane bagus Kartika Sumunar. Dyah Ayu Dewi Nawangsasi sampun jengkar saking palenggahan tindake kakanthi sesepuh kalih sarta Rama Ibu Tutwuri ingkang putra tumapaking suku Kebak ing Pamengku saya caket saya cetha saya cedhak saya ngalela kekalihipun tumuju sasana panggih laju tindake temanten kekalih sawusnya sami benajeng daya-daya asta kumlawe sami abebalangan gantal temanten kakung kadhawahaken dada pralampita tresna asih temanten putri kadhawahaken suku Temanten kekalih wus ajejawat asta sang juru sumbagening temanten gya paring wijik pupuk ing palarapanipun temanten kekalih kanthi tirta kang kapundhut saking Bokor Alit ing pangajap hangi cali pangririu dening raos ingkang mapan wonten salebeting sanubari. Daya-daya kekalihipun hangrucat cenela penganten pawestri lenggah ing jengku penganten kakung nampak atiga pecah saknalika pecahing ponang antiga hambabar warni jene lan seta minangka pratandha panyuwunan mugi jalulan wanita wus nyawiji daya-daya pinaringan putra utami hanenggih putra ingkang bekti dumateng Gusti. Tanggap temanten putri asta hamiji pepadane ingkang garwa lekas menika minangka pratandha prastyanipun pawestri ingkang siaga ngamping-ngampingi ingkang garwa siaga sabiyantu hangi cali sesukering diri sesukering kulawarga sarta sesukering bebrayan agung. Purna hamiji pepadane keng garwa Dyah Ayu Dewi Nawangsasi linanting kajumenengaken dening Bagus Kartika Sumunar. Dyah Ayu Dewi Nawangsasi giya lumampah pradaksina lan daya-daya jumeneng jajar sumanding ing sisih kiringipun ingkang garwa akekanten asta raket keket
renggang gula kumepyur pulut bebasanipun kanthi tansah nengenaken temanten kakung pinangka tandha yekti badhe setya bekti lan ing sabarang kardi datan nilar garwa kinasih. Hanya rengi ngomandanging ketawang laras moyo Bagus Cahya Sudama sekalian nyengapaken sindur wonten pamindanganipun temanten kekalih. Temanten sarimbit lumampah lon-lonan lan kebak ing pangati-ati sarwi anyepeng poncoting sindur. Rama tuwin ibu tut wuri sawingkingipun ingkang putra. Lekas mengaten minangka pratandha bilih Rama ibu sampun lila legawa ingkang putra uwal saking pamurbanipun ibu Rama. Gesang mandiring pribadi njejekaken saka guruning Bale Wisma ingkang katemben winangun. Sindur ingkang warni abrit sinerat pethak winangun ombak samudra. Sayektosipun pinangka pepenget dumateng penganten kekalih. Bilih gesang beberan prasasat kadi nyabrang ing samudra. Prapting sasana rinengga hanya rengisu ing ketawang laras moyo Ibu Pertiwi ngrucat sindur ing pundhakipun manten kekalih ing batos tansah memuji murih tansah widada kang jinangka. Bapa Cahya Sudama handingini lenggah ing sasana rinengga tumulihan netepi tata cara bobot timbang temanten kekalih pinangku ing jengku sisih tengen lan kering pinangka tandha bilih wiwit dinten menika putra kekalih sampun winengku sawetahipun dados putra pribadi datan wonten ingkang kamban cindhe lan kamban siladan kekalipun kinampi kadi putra priyangga Sawetawis sampun karaos imbang samudayanipun tumuli Bapa Cahya Sudama jumeneng saking palenggahan Giya Hamisuda putra kekalih kanthi metek pamindanganipun Dyah Ayu Dewi Nawangsasi sareng kalian Bagus Kartika Sumunar. Paripurna tata cara bobot timbang. Miwah wisudan salajengipun Bapa Cahya Sudama tuwin ibu lenggah jajar sisih tengenipun pemanten kalih. Inggih karana ing ari punika Bapa Cahya Sudama sekalian nembe mantu ingkang sepisan pramila hangadani tata cara bubak kawah kanthi ngunjuk rujak degan ingkang cinampur mawi gendhis jawi ingkang kaprasinebat rujak degan. Rujak degan kaunjuk Bapa Cahya Sudama 3 sendok. Tumuli Ibu Pertiwi ngunjuk 3 sendok. Sasampunipun tumuli kalorot dumateng manten kalih ing pangajab ingkang putra saged hanulat lan hanglintir
kautamanipun Ibu Tuwin Rama. Degan nenggih woing kalapa ingkang salebetipun wonten toya suci pinangka pralampita jejering pawestri ingkang ngantos dumugi dewasanipun kedah tansah hanjagi kasucen diri langkung-langkung guwa garbanipun awit sayektosipun toya suci kala wau namung wenang binuka dening kakung ingkang kinodrat dening Gusti pinangka jatining jatu krami. Lulus Raharja tata cara bubak kawah sinambung adicara krobongan salajengipun inggih menika kacar kucur utawi tampa kaya. Pemanten pawestri ngrucat cenela lengser saking palenggahan sumungkem dateng ingkang garwa. Hangengeti bilih wiwit ari menika Dewi Nawangsasi sampun sahandap pamurbanipun bangun Bagus Kartika Sumunar ingkang minangka suku guruning kulawarga mila rinten kalawan dalu kedah bekti dumateng kakungipun. Purna sungkem mantan putri tumuli gelar Kacu Gemboyo. Ewa dene temanten kakung ngasta Kebo Gunakaya ingkang istinipun arta receh saking wilangan alit ngantos dumugi ageng piyambak. Uwas jene beras kuning, kacang kawak dele kawak sarta empon-empon. Sedaya isinipun Kebo Gunakaya sinuntak tinampi wonten Kacu Gemboya sakedhik kewala datan wenten ingkang cecer. Mengku perlampita bilih manten kakung siaga hanyekapi kabetaning Bale Wisma pinangka sarana panggesanganipun. Kacu Gemboya tumuli dipun bundeli mracehnani bilih manten putri badhe tansah gemi nastiti ngati-ati anggenipun ngubetaken Gunakaya paringipun ingkang garwa murih saged hanyekapi kabetaning kulawarga temah kekalipun saged ayem tentrem donya tumekeng delahan. Kawistara ari sang pinanganten putri linanting kajumenengaken dening Bagus Kartika Sumunar tumuli sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun Rama lan Ibu. Kacu Gemboya sak isinipun badhe kaaturaken katitipaken dumateng ingkang Ibu. Lekas mekaten minangka pralampita bilih kekalipun badhe tansah nyuwun tuntunan pitungkas lan pituduh saking tiyang sepuh murih anggenipun gesang bebrayan saged bagya mulya salaminya. Purna hanitepaken Kacu Gemboya wonten ngarsanipun ingkang Ibu. Tumuli manten kekalih lenggah malih wonten sasana Wisudatama nindakaken tata cara dahar klimah utawi dahar sekul walimah. Winastan dahar kelima karana anggenipun dahar namung sakeplasan kewala. Ewa dene sinebat dahar walimah
Karana kekalihipun nembe nindakaken walimah sinengkaaken sah pranataning adat Jawi minangka salaki rabi. Ingkang kadahar awujud sekul warni jene pinaringan lelawuhan jangkep saking ulu wetuning bumi. Kaprasinebat sekul rendeng utawi sekul punar. Minangka tandha raos unjuk syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Mirah ingkang sampun paring kacekapaning boga dumateng titahipun. Anggenipun dahar kanthi dolang tinulang mengku pralampita setunggalan setunggalipun badhe tansah nyekapi kabagyan lair lan batos. Sadangunipun lelayaran ing samudraning bebrayan agung minangka bagya mulyaning panggesangan badhe tansah dipun lampahi sesarengan ing saklaminipun. Saparipurnaning dahar klimah tumuli ngunjuk tirta wening ingkang kaunjuk namung cekap tirta wening sepisan pinangka pepenget saking para luhur supados gesangipun penganten linambaran watak kaprasajan anggenipun gayuh kamulyan kanthi prasaja kewala murih rejeki ingkang tinampi hamberkahi. Angka kalih pinangka wewarah mrih sedaya kodrat lan lampanipun saged tinampi kanthi weninging cipta rasa budi miwah kersane. Paripurna tata cara adat krobongan kanthi rahayu tanpa ridu hanyarengi suwukipun ladrang Sriwidada sinambung ungeling ladrang kapang-kapang laras pelok pathet nenem. Tanggap ing sasmita Bapa Rubiyanto sekalian laju tindak tumuju Wisma Palerman makpakaken Bapa Tejo Kusuma tuwin Ibu Prabasini badhe kadherekaken mertuwi penganten sarimbit ngengeti bilih kekalihipun minangka jejering sepuh ingkang sampun tuntas anggenipun gegulang bab kautamening gesang pramila kanthi kebak ing Subasita siaga hangestreni karya dupi wus prapteng Wisma Palermanipun besan kekalih daya-daya kekalihipun kadherekaken tumuju sasana wiwaha. Saking Wisma Palerman Bapa Tejo Kusuma hamertuwi dumateng ingkang putra senadyan toyektosipun sampun pitados lair lan batos bilih ingkang putra badhe pinahargya kanthi samuwa namung jurung pangestu dumateng ingkang putra. Daya-daya Bapa Cahya Sudama sekalian jumeneng marepeki rawuhipun kadang besan ing sangajenging kori wonten sangajenging kori Gapyuk Samya Ajawan Asta sinawong eseme wardaya sumunaring wandana mratandani keluarga ingkang kukuh santosa hanyeng kuyung panggesanganipun putra kekalih
tumuli Bapa Tejo Kusuma sekalian kadherekaken lenggah ing sisih kiring pun penganten kekalih. Alon-alon tindakipun Bapa Tejo Kusuma sekalian menapa dene Bapa Cahya Sudama sekalian prapteng unggian kang tinuju Bapa Tejo Kusuma sekalian tumuli lenggah parandene Bapa Cahya Sudama sekalian daya-daya lenggah malih wonten ing palenggahan sekawit Purna hangayai pakaryan giya lumengser duta pamethuking besan sekalian umiring suwuking ladrang kapang-kapang Para tamu kakung mewah putri, saksampunipun Rama Ibu kekalih lenggah, daya-daya manten sarimbit arsa sumungkem wonten ngarsanipun Rama Ibu. Namung saderengipun sumungkem kekalihipun ngrucat cenela lan duwung badhe kalolos dening ingkang kinurmat Bapa Sriyanto. Minangka pralampita tansah hanengenaken mring Subasita lan unggah-ungguh jejering muda sowan ing ngarsanipun tiyang sepuh. Canela sampun rinucat duwung sampun linolos. Kapratitesaken Ibu Juru Sumbaga Bagus Kartika Sumunar kalian ingkang garwa Dyah Ayu Dewi Nawangsasi lumarap wonten ngarsanipun Ibu Tuwin Rama estining sedya nyuwun diagung pangaksama dumateng sedaya lepat sadangunipun ginula wentah Ibu Rama ngaturaken panuwun dumateng lelabetanipun Rama Ibu ing panggesangan menika sarta nyuwun idi pangestu anggenipun arsa mangun bebrayan agung kawedaring sedya sinawung ing sekar asmara ndana sungkeme manten sarimbit dumateng Ibu lan Rama tigumanti kekalihe hangrerepa jroning driya nyadong pangestu bebrayan kang atut runtut bagya mulya salah minyo ngger anakku sun pepuji yuang soksma tansah paringa atut runtut gendon rukon
cacong ngerahan sih kinasih mringsa somo tindakno perintah Hyang Agung dohono hawisan nira brol mijil waspagung mili trenyo salebeteng driya labet hanam piber kae ngger anakku aja sira tinggal doga prayoga bektiya marang Gustimu srana manggih bagya mulya Purna ngaturaken sungkem pangabekti dumateng Ibu lan Rama pinanganten kekalih lumengser tumuju ing palenggahan Wisudatama duwung kaagemaken malih dening Bapa Sriyanto mracinani laksitaning adicara ndungkap paripurna piyak nganan lan ngiring para paraga kumandanging ayak-ayak pamungkas minangka tandha cehna laksitaning gati pahargyan daupen mengenten kekalih ndungkap paripurna awit saking menika keparengna kula sakadang nyuwun pamit lumengser saking ngarsa panjenengan sedaya sumangga tansah hangregem sesanti Suratira jayaningrat Subrasta olah Garmastuti nuwun matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para paraga kasuwun foto sesarengan sumangga. Bapak Ibu sepisan malih nyuwun keplok ambata rubuh kagem Pang Ratu Alian. nyuwun pangapunten fotonipun mangke sasampunipun sedaya paragan purna katuran lenggah malih. Pang Ratu Alian mapan ing Museum Negeri Ronggowarsito, Jawa Tengah. Alhamdulillah sampun purno paragan panggih saking Pang Ratu Alian ingkang mapan wonten ing Museum Negeri Ronggowarsito, Jawa Tengah
Kota Semarang. Museum Negeri Ronggowarsito wonten ing margi Abdul Rahman Saleh angka 1. Sepisan malih pilih bergodo 119 DPD bergodo 3 Ratu Walian. Siswanipun wonten ing warsa menika 2 gangsal.